Jungle. Dinten menika tanggal 21 April inggih menika dinten Kartini. Pramila dinten kasebat dados simbol gumregahipun para wanita Indonesia. Dinten Kartini dipun tetepaken dados dinten nasional dening Presiden Soekarno ing taun 1964. Trep kaliyan tanggal lahiripun Ibu Kartini. Kartini niku salah satunggaling tokoh pahlawan wanita Indonesia ingkang memperjuangkan hak wanita supados gadhahi kesetaraan wonten kehidupan masyarakat. Penggalihipun menika awit saking pertukaran serat dhateng wanita Eropa ingkang salajengipun dipundadosaken buku ingkang judulipun Budi Gelap Terbuka Terang. Terus tahun-tahun saderengipun kawontenan ing pengetan dinten Kartini. Saben sekolah mesti dawuhi para siswa ngatur busana Jawa. Salah satunggalipun inggih punika sekolah ing Yogyakarta SMA Negeri Sunggasung. Kangge mangertosi informasi salajengipun, monggo gabung kaliyan dari Nur Safitri saking SMA Negeri Sunggasung. Sedherek reni kados pundi kelampahipun adicara menika? Matur suwun kangge Mary wonten ing studio. Pamirsa, sakmenika kula wonten ing SMA Negeri Sunggasung. Kathah para siswa-siswi ingkang derek partisipasi kangge nyongsong pengetan dinten Kartini punika. Suasana wonten ing mriki rame sanget. Nah, ing dinten menika kula badhe mewawancarai salah setunggaling murid ingkang derek nyengkuyung wonten ing pengetan dinten Kartini punika. Ora nganggo kae. Lihat mana? Menika wawancara kula kaliyan Mbak Dinda ingkang badhe derek lomba paduan suara. Lan sakmenika kula sampun sesarengan kaliyan Ketua Panitia Penyelenggara Acara Kartini. Sugeng ijeng kaliyan niki. Mbak Cantika akan secara dinten Kartini. Mbak Cantika menapa persiapanipun kangge acara punika? Tetepin. Ora. Kados pundi tanggapanipun kangge acara punika? Rasa grong hijau. Menapa Mbak Cantika kangge sekolah Indonesia Yang berat. Cukup semanten wawancara kula kaliyan Mbak Cantika selalu selaku ketua panitia. Matur nuwun sedherek reni Nur Safitri. Kawatos menika mungkasi adicara berita anonymous ing siang menika. Kula Mary-Mariana sesarengan kula ingkang kadangku pun pamit. Matur nuwun lan salam